Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kehadiran kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yakni dengan kita mensyukuri nikmat tersebut, mudah-mudahan Allah selalu menambahkan nikmat tersebut kepada kita, yakni ditambah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi ditambah ketika kita mau bersyukur, ditambah kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati kita dijadikan semakin lapang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mau meluangkan waktu, hatinya juga nanti menjadi lapang. Jadi mudah untuk meluangkan waktu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang banyak diantara manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, sebagaimana yang disabdakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsir minan nas asyhadu wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Nah, kemarin ada cerita Jadi cerita ini juga penting. Ternyata masih banyak keyakinan-keyakinan di masyarakat yang luar biasa, yang jauh dari tauhid. Bahkan di dua desa. Kemarin Pak Lek Musa. Kula ndolani. Jadi kula pas ndolani kiyambake kan hari ini pergi haji. Jadi tradisi masyarakat tuh nek arep pergi haji sing ndolani akeh kan ngoten. Jadi kula ndolani ternyata di situ berkumpul dengan orang yang banyak. Di antaranya juga tokoh-tokoh, karena beliau juga termasuk tokoh di situ. Ternyata banyak orang yang ngomong-ngomong tentang desa sing jenenge Pandian. Ngerti Pandian? Pandian itu singgahan wilayah kono, Pandian mbek Trembul masuk juga Pandian. Terus sampai Gosono. Nah, ternyata di situ ada keyakinan masyarakat bahwasanya masyarakat Gosono sama Pandian itu gak wani besanan, Pak. Nek besanan jarene keluargane berantakan, ono sing mati bareng ngonten keyakinane. Jadi benar-benar mereka itu tidak berani. Terus akhirnya ada yang membantah, enggak, paling ketepaan kan ono sing gak percaya. Tapi ternyata ya ono sing percaya. Jadi ono seorang tokoh juga kula iku melihat dia itu percaya jarene. Iku mono sabdo, ning ngarani sabdone wong nggih biyen jarene. Sabdo. Jadi ono wae keyakinan. Jadi jarene keyakinan sabdo, Pak. Jadi nek artine wong kono iku wis disabdo karo nggih biyen gak oleh duwe hubungan, yakni termasuk gak oleh rukun. Jadi bahkan mereka mengatakan juga tuku pitik wae gak oleh. Tuku pitik, tuku manuk. Engko nek tuku ning wong Gosono, tuku ning gone wong Pandian, engko tok omah pitike mati. Nek tuku manuk jare ya manuke mati. Keyakinane ngentek ngono. Jadi di antara mereka nek sing gak percaya, oh paling iku ketepaan wae, ternyata ternyata sampai menjelang agak malam datanglah orang Gosono datang ke situ juga. Datang pula orang Pandian. Nah, ceritanya ngoten. Akhirnya wah iki wonge
Langsung ana sing gak percaya ngene, Pak. Wis kita kei dhuwit 50.000, tukokno pitik ning nggone wong Gasana, ya. Wani apa ora? Ternyata resikone bagi mereka ya mereka tidak berani. Wonge langsung, Pak, gak wani kongkon tuku pitik ning nggone wong Gasana. Dadi wong Pandian kon tuku pitik nggone wong Gasana gak wani. Terus ke wani gak besanan mbek wong Gasana. Ngono. Yo, gak muni gak wani, gak muni besanan. Munine ki piye? Ya selama iki gak ono wong besanan wong Gasana mbek wong Pandian ngono. Akhire ternyata telah dituakoki ternyata memang bener-bener gak berani. Bahkan tuku pitik wae gak wani. Mergo apa? Resikone gak pitik sing mati tok, keluargane sing mati. Iku bareng ngono ngomong-ngomong panjang nggih. Terus akhire kula kan melok ngomong lho, ana keyakinan ngoten kan. Akhire kula niku iku mono. Mergo apa kejadian itu mungkin banyak terjadi, yakni mati atau pitik mati karena keyakinan nggih. Keyakinan mergo Allah iku ana inda doni abdi bi karek prasangkane karena sudah diyakini oleh masyarakat sehingga ketika mereka melaksanakan yakin kok nek bar tuku pitik mati ya mati kan ngoten. Saiki ngene wae, jajalo wong Pandian ana sing bertauhid. Nah, tauhide kuat. Ana wong Gasana tauhide kuat nang besanan. Aku ngono. Jarene oh ya ora gathok nek ditukno tauhid bareng. Lho malah ana sing ngono. Lho iki heeh. Dadi iku mono sabda ngono. Pijer sabda wae. Masyaallah keyakinanmu ternyata isih diyakini. Nggih. Isih diyakini nggih. Heeh. Dadi iku kaya keyakinan zaman isih rong ana Islam kan nek jenenge sabda nggih nggih. Non? Lah nggih. Nah, ikulah keyakinan sing ngono ternyata nggih di antara mereka iki mayoritas masih seperti itu nggih. Ya mungkin ada sing gak percaya 1-2 mungkin nggih. Mungkin ada cuma gak berani juga melakukan mungkin nggih karena sebagaimana kita kemarin bahas nggih misalnya ewoh ning wulan sura kena apa gak wani, sebenarnya bukan gak berani, mergo gak ono sing rewang nggih. Wis otomatis gak ono sing rewang. Mungkin dhek nek besanan mungkin tanggane gak ono sing wani melok nggih. Gak ono sing wani melok, iring-iring gak mungkin wani nggih, mbantu gak mungkin wani nggih. Mergo apa? Mergo keyakinan wong-wong sing desa ngono ku saking parahe kaya sing genane diceritakno Pak Darso nika. Pak Darso cerita iku bahkan ngantek sayan ning gone Tegal wae ngantek muni piye? Aku iki melok icir ning kene mung kur trimo sayane ana apa-apa sing duwe Tegal ngantek ngono kan. Nggih to? Heeh. Perkara apa? Perkara jarene nek di Tegal iku nek sing di Tegal ape icir urung ngawiti icir, sing sayan gak wani melok sayan, Pak. Mergo apa? Iki mono wis dikawiti karo sing duwe nek ana apa-apa tanggung jawabe sing duwe. Keyakinane ngajak seperti itu. Mulane umpama ana wong Pandian sing tauhide kuat, ana umpama ana wong ndi Gasana sing tauhide kuat kok apa yang nglakoni gak ngaras itu. Mergo tangga-tanggane kabeh mungkin keluargane gak ana sing bantu. Akhirnya kan yo gak kasih. Akhirnya sampai sekarang tak terbukti bahkan malah diyakini oleh banyak orang itu ada seperti itu nggih. Bahkan aneh meneh. Kula nggih lagi pireng nggih. Masalah haji nggih. Jadi nggih bengi juga iku. Perkara ngomong-ngomong ning majelis wong sing arep budal haji yo. Iku ana cerita ternyata jarene nggih padahal aku wong jujukan dhewe. Jarene wong jujukane nek ape lunga haji gak wani liwat nggone Mbah Jabar. Padahal aku wong jujukan ora denger. Oleh cerita kok singgahan malah. Lah terusan apa iku wong ambek wong tingkis, nek ape budal haji gak wani liwat ngene Mbah Jabar pene Tuban iku jare. Perkara nek liwat kono gak selamat. Liwate malah mubeng rono liwat kono, liwat ponco liwat. Yo, piye? Kan aneh to. Aneh to mestine nggih. Mestine nek cara aku liwat gone Mbah Jabar karena seandainya mereka meyakini nggih, Mbah Jabar iku waliullah bahkan kuburan di situ kuburan kaum muslimin, lewat ning kono mbek ngucapno salam malah didongakno wong sak kuburan wong Islam kabeh bahkan nek ana waline harusnya malah ngono. Iku gak wani jarine. Kita ndak yakin. Kalau kan kejadian lebih mau. Napa? Nek mantan niku nek ngliwati niki sotone kan kuburan anu niku lho. Wong mek sak niku nek mantenan boten wani. Berarti yo akhire kudu mubeng dan hilang. Manten kula didamel kula sing nyupiri. Kartu kan aku ketemu ora oleh. Nggih ora oleh gak wani. Kula
Mboten angsal nggih niku. Loh, kan seperti itu. Pripun niku pripun? Arah ndi niku? Nggih. Teng Jambe gak oleh ngliwati soto. Gak oleh ngliwati kono. Kudu menggo rono. Nah. Ora gelem. Nah itu loh. Jadi hal-hal yang seperti itu nek ngliwati kono nggarai keluargane gak dadi ngantene engko kan. Lah. Iku harusnya wong Islam iku diantaranya termasuk apa? Termasuk misalnya wong Pandian, wong Gosono bareng mau atau wong sing nglewati tempat sing gak oleh dilewati nganten iku mau nek jarine nek nglewati kira-kira pisah memang harusnya dia mengimani Al-Qur'an, mengimani hadis Nabi Muhammad SAW. Nek keluar rumah anggere wis baca nggih. Dadi apa iku wis batman qala nggih. Bismillahirrahmanirrahim ala Allah kemarin niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim ala man qala. Ketika keluar rumah nggih bismillahirrahmanirrahim ala Allah la haula wala quwata illa billah nggih. Maka dikatakan padanya nggih apa iku dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dijaga. Jadi seandainya dia mengetahui syariat, mengetahui ajaran Islam dan bertauhid, cukup misalnya ngantenan lah bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah nggih. Yuqalu lahu kufita wa wuqita wa tanaha anhu syaiton. Setan bahkan lari. Jadi mbah Danyang memang gak ono apa-apane dhek nyingkreh. Harusnya ngono. Nggih, dadi keyakinan koyo ngene iki lho harus disebarno sakjane nggih. Ternyata masih banyak sekali nggih. Bahkan nek dekat-dekat kula ki ambak nu banyak sekali ternyata nggih. Gak harus ning nggone tempat sing dhuwur-dhuwur ternyata di situ sudah ada. Nggih termasuk faedah iki sore kula nderek ngumpul ternyata banyak keyakinan yang seperti itu. Cuma kok kula ajeng ngeyel wong ning kono yo mayoritas isek bateh-bateh timbang gak penak mbek bateh ya mokur sing penting wis tak sampeno non. Mboten, iku termasuk seperti yang kemarin tak katakan. Sing penting itu kita tidak yakin. Kita melakukan itu hanya keterpaksaan saja nggih. Ya ini ora sido mlaku Pak, mengke wong-wong do medun nek sampean lanjutno. Nah kan tapi jenenge enggak ada masalah iku. Heeh. Nyetir penungane kanca-kanca niku. Lho gocek gak lanjut penungane kabeh kok. Lah nggih. Lah terusan nek jenengan mau liwat Mbah niku mau riyen nate nggih. Nate Pak D nggih, Pak D kula niku Pak D ne bojo kula niku riyen dadi nganten kok singgahan liwat kono kok juga Bangilan. Enggak ada masalah saiki anak-anak. Liwat Mbah Horo nate nggih. Dadi apa iku Pak D Musa keng Bangilan niku ternyata riyen juga liwat Mbah Horo kok. Liwat Mbah Horo. Numpak sepeda motor zaman riyen niku liwat Mbah Horo oleh Bangilan. Ternyata mboten napa-napa. Ngantos sakniki anak-anak malah tiange malah sugih sakniki. Wallahu taala alam nggih. Jadi itulah keyakinan yang di masyarakat kita yang kita ketahui belum ning nggone dhuwur-dhuwur nggih, termasuk nggone Pak Darso mau. Nek sayan iku aku lagi krungu Pak Darso kemarin niku, malam Jumat yang 2 malam Jumat yang lalu. Seandainya itu benar-benar kejadian sehingga terus untuk menata tauhid kita. Duh, kalau memang kejadian meninggal itu kan masalahnya yang jelas itu meninggalnya bukan karena pelanggaran itu bukan. Karena apa? Bikat birizkihi wa ajalihi. Memang wis dicatat ajalnya dan dalam rangka apa menguji orang yang beriman. Kita tetap harus enggak boleh yakin. Harus tetap yakin. Tetap kita tetap enggak boleh yakin. Itu hanya apa? Hanya ketepaan saja untuk menguji orang-orang yang beriman yang bertauhid. Karena apa? Kematian itu tidak diikat dengan apa? Kejadian sing modele tatoyur seperti itu nggih. Enggak diikat dengan itu. Muga apa nek wayah mati tetap mati, nek gong wayah mati gak ngarah mati. Itulah tauhid yang harus dimantapkan nggih. Yang harus dimantapkan. Terang itu yang di Samliwang itu tidak berani menghadap ke utara rumahnya. Tapi ada orang Muhammadiyah yang di sana kemudian menghadap utara terus meninggal. Iya, mboten napa-napa sebenarnya sampean nek pengen jajal nggih mboten napa-napa. Oh, insyaallah. Saya ingin ngene, itu kejadian seperti itu, apakah pernah ada enggak menghadap nanti omah neng di daerah di mau? Daerah Mliwang itu nek ono omah madhep neng ngalor Maputara, wonge mati ngono. Saiki ono enggak wong Mliwang madhep omahe madhep ngetan wonge mati? Nah iya kan ngono to, ono enggak sing madhep ngulon wonge
mati ada pasti. Cuma sing dititeni kuwi tok. Kan ngono. Heeh. Dan bahkan bisa jadi sebagaimana tadi ono enggak wong sing gak ngliwati tempat iku mang wonge pegatan akeh. Nggih mboten? Akeh. Dilarat teng mriku niku setiap enten tiang tauhid kuat ngoten nggih. Nggih. Meninggal. Napa? Setiap enten tiang sing madhep ngalor nggih meninggal. Meninggal. Iku solusine sebenarnya kan memang iku pertama karena sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu pasti harus diimani. Yang kedua, mungkin si pelaku ini dari sisi syariat mungkin dia belum melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ketika keluar rumah dan masuk rumah kan seperti itu. Harusnya seperti itu. Karena apa? Karena itu hanya pembuktian dari bangsa setan untuk menambah keyakinan orang saja. Dan ketepaan Allah memang mentakdirkan orang itu akan mati dibuat seperti itu untuk menguji iman masyarakat. Apakah mereka tambah yakin atau orang yang bertauhid tambah ragu? Seperti itu saja. Dan kita harus yakin seyakin-yakinnya bahwa nek waya mati orang arah mati. Kok ternyata mambu adep no ngalor kok ke mati. Yo terai waya mati ngono. Terus no wae mbene madhep ngalor mosok ape mati kabeh. Oh, kan ngono. Akhirnya kan dirubah kan terusan perkara apa? Wedi ya menang dekne. Harusnya nek ternyata umpama mbok adep nang ngalor kok ana keluarga nem sing mati ben madhep ngalor terus. Tumpes napa mboten? Insyaallah tidak. Insyaallah tidak. Ya iku meh ketepaan bapake sampai mati mang misale kan ngono. Nanti ibuke cuma apa nek wis ngono terus wong oh iya tenan terus gak wani terus omahe dirubah menang setane kan ngoten. Menang setan. Niku mboten sing omah motor mboten. Menang. Dalan. Adepe nggih nilai. Nah. Ya iku sebabnya di situ nggih, sebabnya di situ. Ya mergo iku termasuk ilah-ilahane nek biyen niku nek wong Jawa iku diantarane omahe gak oleh ngene, gak oleh ngene kan ngono. Iku nek ning cerita Jawa iku ngarani kitab teles memang macam-macam nggih, perjanjian antarane sapa mbek sapa nggih biyen kan ngoten. Iku asline masalah ning gone setan niku nggih, perjanjian setan nggih. Kula supe nami-namine riyen nate angsal cerita saking pas ketikane warung kopi niku, cerita wong sing ahli kejawen nggih biyen cerita. Nggih. Setane mempunyai perjanjian nggih biyen. Nah, engko nek kira madhep rene tak pangan kan ngono modele. Nah, nek dene ndek perjanjian misalnya mbek Mbah Buyute wong sing nggih biyen pertama urip ning kono kira-kira kowe nek pengen selamat ning kene omah aja madhep rene kan ngono setan nggih biyen. Nek madhep rene tak pangan, ngono. Lah nek kira-kira dene sing madhep rono wong bertauhid, wong berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala nek metu bismillah tawakkaltu insyaallah gak iso mangan dene. Kan mengko apa iku setan gak mampu menguasai orang-orang yang bertauhid seperti itu. Mulane kita ajarkan kepada anak-anak kita bertauhid. Nek mati wis jatahe mati. Bahkan nek mati ternyata di dalam perjuangan menghadapi apa tauhid yang rusak seperti itu insyaallah masuk surga, gak usah wedi. Nggih. Nggih. Ya, ngoten Pak nggih. Itulah Pak, maka Ahlus Sunnah wal Jamaah itu dakwah tauhid dulu bukan apa dakwah lewat politik kepemimpinan. Monggo apa sampean niku dadi pemimpin tingkat tinggi pun nek masyarakat gak bertauhid sampean tidak bisa menerapkan tauhid. Gak bisa menerapkan sunnah. Kok tak contohno bola-bali kok ana petinggi iku mang kok ape negakno sunnah nek masyarakate gak ngerti sunnah ya dhekne malah didono kan ngoten. Presiden pun ya coba presiden niku kongkon nutup tempat-tempat sing dikeramatno kuwi. Ambekan kongkon nutup tempat-tempat sing resmi misalnya tempat-tempat lokalisasi dan lain sebagainya padahal ku nyata atau tempat-tempat keramat-keramat itu kongkon nutup kok presiden ini lak didono. Mergo apa? Mergo masyarakat tidak bertauhid gak iso lewat kepemimpinan. Mulane lewat kajian-kajian iki sombe nek kira-kira nggih
nek kira-kira masyarakat sudah bertauhid iku pemerintah baik dengan sendiri. Mergo apa-apa nerapno kebijakan mudah masyarakat langsung menerima iki gak usah manganan, selesai gak usah manganan. Mergo wong wis paham kan ngoten. Akhirnya desa saya itu mau berjalan tengah antara desa. No. Ya, kemarin memang saya lakukan. Sehingga coba bersih teman-teman kalau mau kita. Nggih. Nanti kita ada cara sendiri kok. Kita adakan pengajian. Jadi karpe itu sak desa sing gombolan mulut yo kene bunden-bunden. Nggih. Dengan agak gede, tapi lu santri-santrian jadi. Dikekno pengajian. Kemarin pengajian besar di badan lapang itu penuh. Tapi ini gawe gendero atau amatan. Nah, terus akhirnya pengajiannya modelnya ngono kuwi. Padha wae ora lho, warung menengah ae, Pak. Waduh salah kaprah meneh, nggih. Ben. Itu gini ya. Saya masuk badan itu tahun 8. Aku ditarik, kita bukan swadaya dari masyarakat. Nggih. Jadi nanti melawan. Ada tarik belakang, saya masuk nyata. Iya, kalau nanti bagian takut, apa Pak? Karena kalau Bapak itu RT-nya ada di Pak. Oh. Pak, aku terus terang, bangunan yang aku dengar nyumbang berapapun kemampuan saya juga. Tapi pondok petinggi, aku nggak bisa nyumbang, soalnya itu bertolak belakang dengan keyakinan. Cocok lah. Nah, ya ngono karuan. Iya. Tapi boleh seperti itu boleh juga. Bagus itu termasuknya. Tapi akhirnya ya jadi gerimeng tak betul. Lho nek tenggen kula niku nggih wonten istilah sedekah bumi, tapi mboten narik ngoten kok. Mboten. Endi sing gelem budal ngoten mawon. Tapi nek keluarga kula nggih pun mboten budal nek model ngoten niku pun mboten. Mboten. Oh, sing nggarai tarian mah nggo nanggape niku nggih. Masya nggih pun. Nggih pun, dilanjutno nggih. Napa? Mboten pareng. Mboten, karena itu sembelihan bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Nyembelih ya, ada yang dibawa ke unggen. Nggih. Nggih. Terus ada orang itu yang nyembelih memang diberikan pada orang-orang yang terdekat yang diberikan. Jadi enggak dibawa ke unggen. Tapi berarti ya juga repot. Nggih. Nggih. Masa itu enggak boleh. Ya sing enggak boleh itu yang disembelih untuk dibawa ke punden. Nggih. Akhirnya dibelehno dhewe. Makanya semuanya tetap harus dirinci karena sembelihan jika misalnya nek ning gone adate apa iku ngekeki pojokan ning sawah iku kan dibeleh, pitik dibeleh, ndase mbek cakare mbek opone ngono kan dikek ning gone takir kek ning sawah. Awake kan dipangan. Lah iki haruse awake sing dipangan wis gak oleh. Kula mun tak takok kate ya dikirim pitik, iwak boleh ning gone mboten ki. Ya. Pak, iki mung disembelih Pak. Lah nek jelas mboten napa-napa nggih. Jelas. Nggih, ngoten nggih. Nggih, maka itu bukan sembelihan untuk Allah Subhanahu wa taala. Ini hanya untuk makan-makan saja mayor-mayoran biasa atau karena memang berbahagia, bersyukur saja butuh nyembelih sah-sah saja nggih. Tapi nek untuk danyang maka itu tidak boleh nggih, tetap haram hukumnya untuk dimakan. Kemarin kita membahas tentang bahwasanya kita menilai seseorang nggih, yakni ija'aka minnas ala dhohri. Jadi ala dhohiri yang ngatasé apa ku cara dhohir nggih. Jadi kita melihat orang itu secara dhohir. Mulane apapun amalannya mereka asal tidak benar-benar tampak nyata syirik akbar nggih,
maka orang tersebut masih kita anggap orang Islam nggih. Wis contohnya tangga-tanggane awak dhewe KTP Islam, wis tau syahadat nggih, apalagi sampean gak ro syahadate dadi nganten ya ro syahadate. Misale cara saiki kan modele dadi nganten disyahadatno bareng kan. Nah, sing penting wis bersyahadat nggih. Tapi nek wis Islam harusnya gak usah disyahadatno, memang harusnya. Tapi kenyataannya memang seperti itu nggih. Di masyarakat mungkin itu dulu nggih, mungkin itu dulu para naib itu sing ngape ngakatno iku khawatir mereka itu belum bersyahadat. Mergo wong awam kadang salat wae ora ngoten nggih, akhirnya disyahadatno ben Islam. Mungkin dulu siasatnya seperti itu, tapi kebacut saiki wong sing wis biasa bendino salat melok disyahadatno kan ngoten nggih. Melok disyahadatno. Iya ta? Iya melok disyahadatno. Lah iku kebacut jenenge nggih. Nah, iku jenenge kebacut. Harusnya sing disyahadatno iku wong-wong sing ketoke memang gak salat. Wong awam-awam sing ape nikah gak salat, gak tau ketokne masjid, kok dia arep nikah. Lah iku kan disyahadatno iku maklum, mergo dikhawatirkan dia itu belum Islam. Tapi nek mungkin ijtihate naib dulu seperti itu. Terus sing dulu terus naib sing guri-guri anut wae pokoke wong ngangger ape dadi nganten disyahadatno. Mungkin seperti itu. Sehingga wong-wong wis kaya kula ngenteni mau dadi nganten sik dikon syahadat nek kan ngono. Padahal wis salat bendina nggih. Jadi kita menilai secara dohir nggih. Sekarang sampai masalah sampai hadis an Usamah nggih. Ning kene hadis nomor 393 nggih. Wa an Usamah bin Zaidin lan jenenge saking Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Usamah bin Zaid iki menguatkan tentang menilai seseorang secara dohir. Pokoknya sampean gak oleh menilai batine seseorang kan ngoten nggih. Batine aja mbok nilai. Pokoke sing penting dohire apik ya apik ngoten nggih. Kala ngendika sinten Usamah, ba'atsna nggih. Ngutusna ing kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal Khuraqati maring tanah Khuraqah min Juhainah saking kabilah Juhainah. Fasobahna mongko isu-isuan sapa kita alqauma nggih nyerang ing kaum. Fazamna mongko nguasai utawa mlayukake sapa kita hum ing kaum keplayon didatangi kita utusan dari Nabi, mereka pada berlarian nggih. Walahik tulan ketemu sapa ingsun ana ya ingsun warajulun lan wong lanang minal ansori saking sahabat Ansor. Jadi diperangi akhirnya keplayon karena wong Islam menang nggih, wong kafir keplayon. Ana ya ingsun warajulun lan wong lanang minal ansori saking Ansor, rajulan ketemu ing wong lanang minhum saking kaum. Akhirnya kita bertemu dengan seorang laki-laki dari kaum tersebut. Falamma gosina mongko nalikane nguasai sapa kita hu ing kaum ing rajul mau nguasai yakni sampai dibacok sampai dipateni. Qala mongko matur sapa rajul la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah. Apa dibacok maca la ilaha illallah. Fakafa mongko nyegah anhu saking rajul, yakni nyegah gak oleh dipateni sapa Ansoriyu, sahabat Ansor. Sahabat Ansor nggih Usamah ape mateni dipenging karo sahabat Ansor. Wa ta'antuhu lan nyuduk sapa ingsun, yakni Usamah hu ing rajul mau birumhi kelan tombak ingsun. Gak oleh dipateni tapi meso disuduk karo Usamah. Hatta qataltu sehingga mateni sapa ingsun hu ing rajul. Falamma qadimna mongko nalikane teka sapa ingsun al Madinata ing Madinah. Barang wis tekone Madinah balik ning Rasulullah. Balago nggih, mongko tumeka nggih. Apa dalika mengkono-mengkono berita wong lanang ya, wong lanang sing ning medan perang sing ape dipateni maca la ilaha illallah terus kemudian tetap dipateni mau. Berita mau teka an-nabiyya sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disampaikno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur Nabi limaring ingsun yakni umat Usamah. Ya Usamah, hai Usamah, aqatalta apa to mateni sira hu ing rajul. Badama ing dalem sawise perkara kala kang ngucap sapa rajul la ilaha ngucapan la ilaha illallah. Apa kowe mateni wong lanang sing bar ngucap la ilaha illallah? Qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, hai Rasulullah innama angin pestine hanyalah kana ana sapa rajul iku muta'awwidzan nggih. Iku mu'tadidan berlindung nggih, wong kang berlindung yakni kang nyuwun kareksa nggih. Saking den pateni. Dadi maksude Usamah iku dekne iku muni la ilaha perkara wedi nek tak pateni. Faqala mongko matur sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aqotal ta apa mateni sapa sirahu ing rajul ba'da maqala ing dalem sause perkara kala kang ngucap sapa rajul la ilaha ucapan la ilaha apa kowe mateni wong lanang sabare ngucap la ilaha illallah ngono neh Rasulullah tidak menerima alasane Usama. Mergo apa? Mergo nek wong saiki yo dhek trae wedi marai kok mulane muni la ilaha illallah atine asline uga kan ngoten kan iku berarti maca atine wong kan mulane maca atine wong gak oleh. Nek wis muni ijo wong ya wis anggap ae ijo wis ora usah, Mbok. Oh, tenan to ora atine kuwi kan ngono, gak oleh. Pokoknya kita harus menilai secara dohir iki. Jadi Usama ngono mikire, dhek perkara tak pateni mun alim muni la ilaha illallah wis kebentel. Kan ngono. Mulane muni la ilaha illallah tujuane ben selamat tok wae Rasulullah. Rasulullah gak nanggepi alasane Usama isih Rasulullah isih ngendika aqotal tahu ba'da ma qala la ilaha illallah apa kowe mateni wong lanang sakwise ngucap la ilaha illallah famazala mongko senantiasa yakni ora gingsing-gingsing selalu nggih sinten Kanjeng Nabi ku yukari rumbulan baleni sinten Nabi ha ing ucapane Nabi mau diomongi ngono terus Usamah iku sing ngomongi Kanjeng Nabi kok ora sedih Usamah niku diomongi wahai Usamah apa kowe mateni wong sing ngucapno la ilaha illallah di bulan baleni karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi yang ngatasé ingsun hatta tamanna itu sehingga ngarep-ngarep sapa ingsun ane saat temen ingsun iku lam aku ora ana sapa ingsun iku aslam tu Islam sapa ingsun qabla dzalikal yaum ing dalem sadurunge dina mutawala dhek arep-arepe jadua aku munggo saurunge dinane mateni memang aku isih urung Islam ngono artinya apa nek urung Islam terus dhek bar mateni wong kan dosa terus dhek masuk Islam kan dosane dihapus kan ngoten arep-arepe iku dhek urung masuk Islam malan perkara apa saking sumpeke diomongi Nabi Muhammad ngono terus ini kowe mateni wong sing kira-kira maca mateni wong lanang sing maca la ilaha illallah muttafaqun alaih wa fi riwayatin lan ing dalem riwayatane faqala mongko matur sinten Rasulullah SAW aqala apa to ngucap sapa rajul la ilaha illallah ngucapan la ilaha illallah wa qatal talan mateni sapa sirahu ing rajul kultu matur sinten Usamah ya Rasulullah wa innama angin pestine hanyalah qala ngucap sapa rajul ha ing ngucapan la ilaha illallah khaufan krana wedi minasilahi saking gaman wae Rasulullah dekne iku ngucapno la ilaha perkara wedi gaman wae Rasulullah oh ngono dadi riwayatane wedi karo gaman ini riwayat sing riwayat gemang apa perkara njaluk perlindungan ben gak dipateni riwayatane wae Rasulullah dia itu takut gaman takut pedang takut tombak. Kala matur sinten Kanjeng Nabi, afala syaqaqta. Iki lho sing penting nggih. Apa to ora nyegar sira an qalbihi saking atine rajul. Atine ora mbok bersigar. Ngene-ngene. Oh, hatta ta'lama sing weruh sapa sira aqalaha apa to ngucap sapa rajul mau ha ing ucap aqala apa hatta ta'lama sehingga weruh sapa sira aqala apa to ngucap apa atine rajul mau ha ing ucapan la ilaha illallah ora mbok sigar atine ben ki roh atine mang ngucap la ilaha illallah ta ora mergo apa cara Islam sing dinilai iki lambene cangkeme anggere ngucap la ilaha illallah wis cukup ora usah dipateni wis dianggap Islam ora usah mbok delok atine yo kan sampe afala sakok ta apa ora nyigar sira nganti ngono Nabi Muhammad iki. An qalbi saking atine rajul hatta ta'lama sing weruh sapa sira aqala apa to ngucap apa atine rajul mau ha ing ucapan la ilaha illallah amla utawa ora ngucap. Fama zala mongko nggih. Oh senantiasa sinten Kanjeng Nabi iku yukariru bulan bali sinten Kanjeng Nabi ha ing ucapane iku mau yakni dikonokno terus afala sakok ta an qalbi hatta ta'lama aqala amla. Hatta tamanna itu sehingga ngarep-ngarep sapa ingsun ani sak temen ingsun iku aslam tu Islam sapa ingsun yaumaidin ing dalem iki dina dhek nganti arep-arep seandainya dekne iku Islam pas dina iku mau kan ngono dadi ora ana kejadian disalahno karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking sumpeke disalahno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-huraqatu ta al-huraqa iku bidomil ha'i lan domah ha'i al-mumalati kang subung sangka titik wa fathir ra'i lan fathir ra'i iku batnun yakni golongan atau kelompok min Juhainah saking kabilah Junaih ya iku rupane al-qabilati rupane kabilah al-ma'rufati kang terkenal pada zaman itu. Jadi ning kono kelompok sing terkenal terus diperangi karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wa qaulu mutawidan utawi ucapane Usama mutawidan mu'tasiman tegese wong kang amrih kareksa njaluk dijogo njaluk dilindungi biha kelawan sebab maca syahadat. Jadi maca syahadate tujuane ben dilindungi gak dipateni ngono tok minal qatli saking dipateni. La mutaqidan maksudnya ora duwe keyakinan lah maring kalimat la ilaha illallah. Jadi wae Rasulullah dene iku mokor njaluk ben dilindungi gak dipateni tok tapi atine gak yakin ning gone la ilaha illallah. Jadi Nabi tetep dikongkon melindungi. Jadi masalah hati gak urusan. Sing penting wis muni la ilaha dilindungine. Saiki sampean perang urusane nyawa yo. Muni la ilaha langsung gak sida. Wah iki wong iki kan ngono mestine wong iki nang hidup-hidup bareng gak sida terus mbales matene kan ngono jenenge medan perang kan. Tapi karo Rasulullah tetep gak oleh. Angger wis la ilaha ya wis selesai. Dia iku termasuk wong Islam misan kan ngono. Yo nek wis wong Islam ya akhirnya isek di nek mati ya disolati kan ngono. Mati ya disolati di rumah secara Islam kan. Resikonya kan yang kono. Mulane wong munafik lah zaman Nabi di rumah secara Islam padahal munafik hakiki. Nah nek kita-kita iki kok tangga-tanggane dhewe iki insyaallah bukan munafik hakiki. Dia Islam tenan cuma ora patek merhatekno syariat Islam. Ora munafik insyaallah, malahan wong tanggane awake dhewe sing gak gelem salat ngono. Sing Islam ya Islam tapi Islam KTP iku. Sing ke gak roh nek salate, mungkin ya salat mbah ping pira ki biyen ya tau mestine kan ngono. Utawa nek omah dhewe ya salat ya gak ngerti. Sing jelas wong-wong ngono iku gak munafik hakiki. Mereka hanya karena bodoh saja, karena malas saja, karena imannya lemah saja. Rata-rata tetangga kita itu seperti itu. Jadi gak kena mbok vonis terus gak mbok salati ketika mati. Tetap kita ikut nyolati nek sempat. Mergo iku gak wajib ain nggih, fardu kifayah. Ora melok ya ora dosa. Mulane termasuk keyakinane orang-orang umum itu salat jamaah itu fardu kifayah, mulane masjid sepi, anggere ana sing salat ya wis. Anggere ana imam mbek makmum wis kan ngono. Akhire masjid ya sepi. Nek keyakinane wajib, masjid rame kan ngono. Harusnya bukan fardu kifayah, harusnya wajib bagi tetangga masjid. Jadi tetangga masjid ini nek wis ana semua tetangga lumayan wis rame. Wajib bagi tetangga masjid. Wajib bagi tetangga masjid yang pas waktu sholat dia ada di rumah. Oh, nek sampean pas dagang, pas nek pasar ya gak wajib. Ya. Jadi sampean pas dagang, kemarin tak sampaikan seorang Ivan itu nek sing kewangelan uripe perkara apa? Dia dagang nek pasar, nek pas manjing sholat, bingung toto-toto budal mulai sholat duhur. Mergo dia yakine apa iku tangga masjid wajib jamaah. Tapi nek pas nek pasar nggih mboten. Dia gak jadi wajib lagi, tapi dia nututi nek ana wektu ngatasi gak apa-apa, tapi nek kira-kira gak ngatasi dia gak kena hukum wajib, tapi nek ganjarane yo oleh ganjaran jamaah. Jadi nek pasar gak apa-apa, mergo ana hadis tentang oleh salat nek pasar, utawa oleh salat pas ketika angon. Nek jaman iki angon to, Pak. Angon nang ora-ora padang rumput terus wis manjing salat, dia ini kan salat ning kono. Jadi gak ana kewajiban mulai ning gone masjid e memang wajib mergo mboten. Mergo wajib ku sing krungu salat mbek tangga masjid. Krungu salat sing tak bahas kaya apa krungu dengan suara biasa jarake kan ngoten. Iku wajib datang kan. Enak malahan. Jadi sebenarnya enak, gak perlu mung agama Islam itu gak terlalu susah. Ya bener wajib, tapi ana aturane ngono. Gak terus wajibe mutlak pokoknya aku iki kan wajib kanggo sing mukim tetangga masjid. Lah dekne pas wayah nek pasar. Pas wayah dudulan. Ndak jadi wajib sudah iku kan ngono. Jadi enak, agama Islam enak. Cuma nek sampean ngemeno iku ganjarane luwih gede. Mergo ngemeno mulai perjalanan terus dalam masjid kan oleh ganjaran akeh iku. Luwih gede. Tapi nek kira-kira memberatkan nggih, nek wong bagi wong sing ngemeno nek wis niat kan gak berat, tapi nek bagi orang yang merasa keberatan yakni memberatkan, maka tidak apa-apa. Dan jadi pokoknya iku mau ya. Jadi tangga-tanggane sampean iku sing pokoknya asal Islam
sik ketok Islam, ya wis anggap aja dia itu masih Islam. Jangan sampai mengeluarkan orang lain dari Islam meskipun sampean gak roh nek salat. Mergo otomatis wong pahame wong kuwi kabeh Islam. Wa an Jundub bin Abdillah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha ba'tan. Iki saya meyakinkan tentang apa? Tentang kita itu menilai seseorang dengan sesuatu yang zuhir, yang nampak nyata. Gak kena mbok karang atine. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ba'atha, kisah Usamah iku ba'atha ngutus ing Kanjeng Nabi ba'tan ing utusan minal muslimina saking wong muslim. Jadi nek utusan gak bersama Nabi genane arane apa kae? Syariah. Syariah nek ghazwah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Nek bersama Nabi jenenge ghazwah, nek gak bersama Nabi jenenge syariah. Ya ini utusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahasa Anna Rasulullah SAW iku ba'atha ngutus sinten Nabi ba'atan ing utusan minal muslimin saking kaum muslimin ila qaumin maling kaum minal musyrikin saking kaum musyrik. Wa annahum lan sak temene kaum muslimin kaum musyrikin mau iku iltaqau. Ketemu sapa karone. Yani ketemu perang. Fakana mongko ana sapa rajul lanang minal musyrikin saking wong musyrik. Iku idza syaa nalikane ngarepake sapa rajul ayak sita ing nyata aja sapa rajul ilal rajulin maring rajul minal muslimin wong muslim. Dene selalu mengincar nggih mateni wong Islam. Fasoda kosoda nggih. Mongko nejo sapa rajul nggih lahu maring kosoda mongko nejo sapa rajul musyrik lahu maring rajul muslim. Dipateni faqatalahu mongko mateni sapa rajul musyrik lahu maring rajul muslim. Di perang dia ngewencer wong Islam terus tanpa pateni. Wa anna rajulan lan satemene wong lanang minal muslimin wong muslim ana wong lanang wong Islam iku qasada bermaksud nggih berniat sapa rajul ghaflatahu ing nglimpe nggih. Ing nglimpe hu yakni nglimpe ning gone rajul musyrik sing mutan mateni wong Islam mau nggih. Sing mempeng mau. Wa kunna lan ana sapa kita iku natahaddatsu nggih. Apa iku ngarani sapa kita? Annahu ing sak temene rajul muslim iku Usamah bin Zaid. Jadi rajul muslim sing ape nglimpe rajul musyrik sing wis mateni wong Islam akeh. Dadi ana rajul musyrik wis mateni Islam akeh, terus ana rajul muslim mengintai. Apa jenenge ngono? Nginjen ape nglimpe nggih. Ape mateni wis diincer nggih, ngincer wong musyrik nggih. Wong musyrik sing mateni wong muslim akeh mau. Falam marofa mongko nalikane ngangkat nggih. Sapa wong muslim yakni Usamah mau alaihi ngatasi wong musyrik asefang pedang bareng wis diangkat pedang kala mongko ngucap sapa wong musyrik sing wis mateni wong akeh mau la ilaha illallah ngucapan la ilaha illallah. Faqatala mongko mateni sapa wong muslim yakni Usamah hu ing wong musyrik mau fajaa mongko teka apa al-basyiru pembawa kabar gembira ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasa alam mongko takok sapa pembawa kabar mau hu ing nabi. Wa barolan ngabarno sinten pembawa kabar mau hu ing nabi hatta abaro sehingga dadi ngkai kabar tentang peperangan. Kabare kan akeh tentang peperangan. Hatta abaro sehingga ngabarno sinten pembawa kabar mau ing Kanjeng Nabi khabar rajuli ing ceritane wong lanang kaifa hale kaya apa sona gawe sapa rajul yakni Usamah mau. Jadi Usamah mau mateni wong sing wis ngucap la ilaha illallah. Fada'ahu mongko manggil sinten Nabi hu ing Usamah. Fasa'ala mongko takok sinten Nabi hu ing Usamah lahu maring Usamah. Faqala mongko matur sinten Nabi lima kotal tahu. Lima krana apa kotal ta mateni sapa sira hu ing rajul sing wis muni la ilaha illallah. Lima krana apa kotal tamatene sapa hu ing rajul. Faqala mongko matur sinten Usamah ya Rasulullah auja'a. Nglarakake sapa rajul mau fil muslimina ing dalem wong Islam. Dia menyakiti orang Islam. Wa qatalan mateni sapa rajul fulanan ing fulan wa fulanan ing fulan. Dia membunuh fulan. Dadi rajul mau wis mateni wong akeh. Wa sammalan ngarani
sapa Usamah lahum maring Kanjeng Nabi nafaron ing kelompok. Dadi sing dipateni wis kelompok. Dadi wis akeh gak mung siji loro. Dadi ana wong kafir, wong musyrik perang mbek wong Islam wis mateni wong akeh. Ora mung sitok. Mempeng dhek wis mateni wong akeh. Dadi Usamah nginjen ape dilimpe dipateni. Wa ini lan sateme ingsun iku hamaltu nggih. Mburu sapa ingsun, yakni nguber sapa ingsun. Alih ngates rajul diuber karo Usamah akhire kan dia mateni bolone Usamah akeh dipateni wong Islam, akhire diuber karo Usamah. Falamma ra'a mongko nalikane ningali sapa rajul asafa ing pedang, kala mongko matur sapa rajul la ilaha illallah. Diuber bareng kenek apa dibacok la ilaha illallah ngono piye ke jalan. Padahal jare Nabi la ilaha illallah ora oleh dipateni. Piye jalan perange piye. Ngono. Maka apa? Maka diperangi sampai hatta ya syahadu la ilaha illallah to, sampai bersyahadat la ilaha illallah. Nek wis bersyahadat gak oleh diperangi, ora oleh dipateni. Lah watake wong perang ya kaya Usamah akhirnya tetap dipateni. Kejadian itu sudah ada sejak zaman Nabi dan itu watak manusia nggih, watak manusia yo dekne trae mokor njaluk dilindungi tok kan ngono. Niku watak manusia duwe ati apa kaya-kaya iso maca atine wong lewat apa ya lewat keadaan dohire. Wong lagi ape dibaca kok lagi la ilaha illallah kan ngono ae. Yo bareng falamma ra'a saif qala la ilaha illallah qala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqatalta apa te mateni sapa sirahu ing rajul qala ngendika sinten Usamah na'am yo qala ngendika sinten Kanjeng Nabi fa kaifa hale kaya mongko hale kaya apa tasna'u agawe sapa sira bila ilaha kelawan lafaz la ilaha illallah idza ja'at nalenge teko apa la ilaha illallah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamah yo somben sing mbok perbuat apa nek lafaz la ilaha illallah iku teko ning gone dina kiamat somben wis dihisab apa sing mbok perbuat kan ngono berarti somben dipertanggungjawabkan ning gone akhirat nek dina kiamat somben dihisab dipertanggungjawabno oleh mateni ku mau wis muni la ilaha illallah qala matur sinten Usamah ya Rasulullah SAW istaghfir nyuwun ngapura panjenengan li kanggo ingsun njaluk dijalukno sepura oleh mateni qala matur sinten Kanjeng Nabi wa kaifa tasna'u bila ila wa idza ja'at yaumul qiyamah uga didongakno karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berat niku gak didongakno karo Nabi gak didongakno njaluk sepura malah Nabi Muhammad tetep kaifa tasna'u bila ilaha illallah idza ja'at yaumul qiyamah somben umpama sampean ana tanggane gak salat sampean gak nyolati misale gak nyolati iku ya repot nek alasanem iku dekne iku ora Islam ora salat urung-urung ngono sampean misale urung sampe mbok takoki blas iku sampean tanggung jawabe ya berat nek gak nyolatine mergo malas mergo ya ben lah wong dekne Islam ya ora patek gelem salat ya ora tak salati gak apa-apa nek sampean keyakinane dekne keluar dari Islam iku tanggung jawabe berat nggih dadi umpama gak nyolatine ya perkara malas ngono ae gak masalah utawa perkara wong gak salat ya ora tak salati gak masalah asal sampean gak yakin wong keluar dari Islam. Wong ku ora Islam kok wong aku ora toroh nek salat misale ngono iku tanggung jawabe berat kan. Dia padha mbek memvonis orang lain keluar dari Islam. Iya sama. Jadi orang musyrik ya ini musyrikin ya ini yang dimaksud orang musyrik yo syirik akbar niku nggih. Nah, dia sama dengan orang kafir yakni orang di luar orang Islam. Nek dhek maca la ilaha illallah ya dadine atine tok mau lek sing musyrik. Yakni apa padha mbek atine kafir munafik. Munafik nek dhek ngetokno la ilaha illallah tapi dhek ternyata menyembunyikan kesyirikan atau menyembunyikan kekafiran. Masuk hukumnya sama sebagaimana orang munafik hakiki. Ini munafik hakiki. Dia musyrik tenan tapi gak diketokno sampean, sing diketokno sampean Islami misalnya. Ya dihukumi Islam. Kan ngono. Jenenge munafik hakiki. Dia iku sing fiddarkil asfali minan nar. Ini neraka paling dalam, intipe neraka. Maka dia jahat nggih. Kafir tapi ngetokno Islam. Terus faja'ala mongko tumandang sinten Kanjeng Nabi la yazidu nggih. Iku ora nambahi sinten Kanjeng Nabi hu ing Usamah
ala ayyakula ing atase yen to ngucap sinten Kanjeng Nabi ya kaifa tasna'u bila ilaha illallah idza ja'at yaumul qiyamah kaifa hale kaya apa tasna'u gawe sapa sira bila ilaha lan la ilaha illallah idza ja'at nalenge teka apa lafaz la ilaha illallah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Nabi Muhammad dijaluki karo Usamah ya wahai Rasulullah jalukno sepuro kula ya Rasulullah. Nggih jalukno sepuro jare Rasulullah gak jalukno sepuro. Jadi iku tanggung jawab Usamah somben ning dina kiamat la ilaha illallah teko. Mulane wong-wong sing wis bersyahadat iku aja urung-urung mbok anggap atine ndak syahadat tenan aja urung-urung nggih. Iya. Duh, nek Khawarij iku malah Islamisean. Enggak munafik juga nek Khawarij iku. Yang menganggap besar-besar kafir. Nah, iku lah ya iku dia nanti tanggung jawabnya sendiri tapi dia masih Islam. Tidak keluar dari Islam. Tapi tanggung jawabnya besar besok nggih. Tetap ditakoki karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia Islam masih nggih. Sebenarnya Khawarij itu masih Islam, menganggap orang kafir. Kan dia menganggap orang kafir. Iya, tapi dia itu masih Islam ya. Kalau begitu yang terjadi di Sudan kita Iya. itu kan di apa itu tentara Arab Saudi yang menggempur Yaman itu hukum gimana? Sedangkan kalau di Syria itu masih dianggap Islam kan berarti membunuh orang Islam Arab Saudi. Nggih. Itu nanti hukumnya ada sendiri, yakni hukum memerangi pemberontak meskipun orang Islam. Nggih. Khawarij itu kan pemberontak. Jadi hukumnya hukum memerangi pemberontak. Memang boleh. Pemberontak bahkan hukumannya itu mati memang. Iya. Ketika dia jadi pemberontak maka pemerintah membunuh pemberontak meskipun dia orang Islam itu sah, enggak berdosa dia. Ya, ngono lho. Hukumnya hukum membunuh pemberontak nggih. Melawan penguasa. Meskipun dia orang Islam nek repot pemberontak nek ra ditumpes. Mesti dia Islam. Oh Islam iku aja padha Islam gak iso. Wong dia juga mau membunuh, dia memberontak. Kan seperti itu. Itu sebagaimana zaman-zaman kekhalifahan dulu kan perangnya juga sesama orang Islam. Tapi para pemberontak kan. Yang terjadi di negara kita Napa? Piye? Memberontak kan? Islam gak Islam perangi ku oleh negara. Wis perangi gak apa-apa mati ra apa-apa. Cuma sing dadi masalah saiki apa-apa sithik HAM. Lho wong pemberontak kok ditokno HAM. Dekne kok dikongkon apa hak asasi manusia. Manusia mempunyai hak tapi mempunyai kewajiban. Kan ngoten nggih? Manusia mempunyai hak nggih. Hak untuk apa? Untuk dilindungi kan. Tapi dia juga mempunyai kewajiban taat kepada pemerintah tuh. Dia nek taat ning gone pemerintah yo gak ngarah diperangi. Mulane kaya pemberontak-pemberontak ning gone ndi Papua atau ndi ngene iki. Iku asline pemerintah memerangi, nekakno militer dipateni lah ora dosa pemerintah. Mergo iku pemberontak kan ngono. Ora dosa pemerintah, termasuk kategori khawarij, orang yang keluar dari kepemimpinan. Khawarij itu orang yang keluar dari kepemimpinan meskipun tauhidnya kuat. Khawarij tak sebagian mereka mengkafirkan yang lain, artinya itu rak sebagian, mungkin sebagian yang pemahaman Khawarij sendiri juga nanti bertingkat-tingkat sama sebagaimana Syiah bertingkat-tingkat kan ngoten. Iya, mesti di setiap kelompok itu pasti ada perpecahan pemahaman juga. Setiap kelompok itu. Khawarij yang inti itu adalah orang-orang yang keluar dari kepemimpinan. Dia memberontak, melawan penguasa. Itu ciri khas Khawarij. Yang menganggap pelaku besar-besar kafir termasuk itu. Iya, di antaranya. Tapi seandainya pun orang tidak menganggap pelaku dosa besar kafir, kok dia melawan pemerintah, dia Khawarij juga. Iya, ngono lho. Ciri khas Khawarij itu berani kepada pemerintah, melawan pemberontak ciri khasnya kan ngono. Hah? Nendi pemerintahan gak muslim sing piye? Ya, presidennya bukan Islam, undang-undang aturan
Nek presidennya bukan orang Islam, itu nanti kalau presidennya bukan orang Islam, tapi presiden tersebut mengizinkan orang Islam berdakwah dan ibadah di situ, juga tidak boleh. Nah, kan ngono, juga tidak boleh. Syaratnya ngono. Nah, kecuali nek negara mau tidak dibolehkan syariat Islam masuk misalnya, nah, itu baru misalnya diberontak boleh. Tapi kok ternyata masih dibolehkan, yuk kita dakwah saja terus lewat bawah. Suatu saat nanti nek wis bolone akeh iso wae presidene kok iso ganti dadi wong Islam sing dadi presiden kan ngoten. Dame. Nanti kalau pelanggaran misalnya diponis oleh hakim hukuman mati nggih. karena narkoba Nggih. sedangkan dia bersahadat tetap dihukum mati. Hukum mati karena narkoba. Nah, secara Islam ada nggak hukuman mati untuk narkoba? Kan ngono. Itu. Jadi yang jelas jika hukuman mati itu dikarenakan ya, sesuatu yang memang harus dihukum mati, misalnya membunuh dihukum bunuh, ya. Iya toh? Misalkan ya, maka tidak apa-apa pemerintah. Tidak apa-apa, memang hukumannya memang seperti itu ya. Jika hukum orang mati, orang membunuh tidak dihukum bunuh nggih, nek keluargane menerima kan ana denda nggih. Nah, ana denda kan seperti itu. Nggih. Tidak ada hukuman keluarga tapi kebanyakan hukumannya tidak sampai membunuh, akhirnya dibunuh juga. 12 tahun. Nggih. Jadi meskipun orangnya Islam, lane kemarin niku lho ya. Apa itu ketika orang itu sudah bersyahadat nggih, kemarin yang kita baca nggih, orang itu dijaga darahnya nggih dan kehormatannya kecuali atas hak Islam. Hak Islam mau ketika dia membunuh juga boleh dibunuh. Atau dia merampok juga hukum bunuh ada kan. Delok keadaane nanti nggih. Ana sing hukum potong tangan nggih ta? Ana hukum potong silang dan sebagaimana sing ngombe uyah unta niku nggo obat niku. Ya iku kan iku dihukum bunuh, iku dia merampok juga membunuh. Akhirnya kan dihukum bunuh pada zaman Nabi Muhammad SAW. Malah sadis niku, dicolok mripate juga iku. Dipepe colok mripate ya. Dihukum bunuh itu zaman Nabi. Karena dia merampok dan membunuh yang dirampok. Oh no. Itu hukum bunuh. Jadi itu mesti dia orangnya Islam ya, ketika dia melakukan sesuatu yang dia harus dibunuh ya dibunuh sah boleh. Tapi ya iku mang sing bunuh lewat hakim pemerintah lewat sidang ngoten. Tapi aja karepem dhewe watane dhewe. Dadine dadi teroris kan. Tuh. Kan ya. Pokoknya hati-hati kita untuk memvonis orang lain. Wan Abdullah ibni Utbah bin Mas'ud qala, sami tu ngrungu sapa ingsun Umar bin Al-Khattab ing Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Yaqulu ale ngendika sinten Umar bin Khattab, inna nasan sak temene menungso. Iku kanu ana sapa nas iku yu khaduna. Den tatrapi sapa nas bil wahyi kelan wahyu fi adi Rasulullah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada zaman Nabi nggih nek terjadi sesuatu iku dihukumi karo Nabi karena Nabi langsung dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, itu mudah nggih. Jadi ana sahabat berbuat sesuatu iku dihukumine lewat wahyu. Mergo wahyu turun pada zaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi Muhammad SAW masih hidup nggih. Jadi pena kayak biyen. Saiki kayak ngenteni wahyu kondi. Aku ngamalno ngene iki acara iki apik. Apik jare sapa? Oke biyen sahabat Nabi tahu. Contohnya Bilal. Kan niku dienggo dalil bid'ah. Bilal iku setiap bar wudu salat 2 rakaat. Iku dienggo dalile wong nek bid'ah hasanah iku oleh gawe bid'ah hasanah kan ngono ya. Bilal iku gawe bar wudu salat 2 rakaat. Bar ngono ternyata Bilal iku
Nabi apa iku ngerti sandale Bilal wis mlebu swarga kan ngono. Ngapane ngono. Wah, iku Bilal itu ternyata takoki amalan apa wae Bilal, jarene Bilal nek bar wudu salat 2 rakaat. Loh, berarti Bilal nggawe sesuatu sing gak diajarno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti nggawe sesuatu sing gak diajarno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku oleh. Iya lah Bilal terus disetujui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diakui dan disetujui lewat wahyu, yakni diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala nek oleh nggawe saiki sing nyetujui sapa kan ngono kan ngono. Iku diantaranya diku dalil niku nggih. Sing nyetujui sinten? Sampean berbuat sesuatu sing baru, iki sing nyetujui sinten? Gak ono sing nyetujui. Nek zaman sahabat semua yang diperbuat sahabat termasuk bacaan-bacaan doa-doa yang diucapkan sahabat itu semuanya itu disetujui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan-amalan mereka disetujui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ditimbang Khawarij sama ahli bidah, Karo apa? para mana? Karo apa? Bidah sama Khawarij. Wallahu alam. Supaya Maka Khawarij sendiri itu juga bid'ah sudah kan seperti itu. Iya lah. Bid'ah bahkan bid'ah berupa bid'ah keyakinan ya. Keyakinan ya. Justru bid'ah keyakinan itu juga berbahaya ya. Ya sama-sama berbahayanya. Aja ngantek dadi Khawarij, aja ngantek dadi ahli bid'ah secara umum. Cuma nek wong sing nglakoni bid'ah mbek ahli bid'ah itu beda ya. Nek wong sing nglakoni bid'ah wong gak denger apa-apa anut-anutan wong nglakoni bid'ah. Iku gak kena mbok hukumi langsung nggih. Mergo dia gak kena mbok hukumi dia ahli bid'ah karena wong anut wong awam-awame kaya kita dahulu. Iku bukan ahli bid'ah, wong awake dhewe gak duwe ilmune bid'ah kok. Awake dhewe memang anut-anutan tok kan seperti itu. Bahkan kebiyen kita juga gak ngerti nek iku bid'ah kan ngono. Gitu. Ahli bid'ah emang dia meyakini gawe bid'ah gak apa-apa. Malah jarak gawe dhewe sing penting apik kan. Iku nanti dia masuk ahli bid'ah kan. Nah, kita gebian ra ngerti kok bid'ah apa ora ngerti kok. Tapi kan pengikut dan pengajak kan sama. Iya, tapi dosanya besar yang ngajak. Tapi tetap boleh. Nah, nggih, tapi besar yang ngajak. Nggih, besar yang ngajak nggih. Dosanya besar yang ngajak. Tapi tidak dimasukkan ahli bid'ah bagi orang-orang yang ikut-ikutan itu belum ahli. Sehingga kita masih boleh berserawung dengan mereka kan ngoten. Mulane para ulama kan gak oleh berteman dengan ahli bid'ah. Iku nek sampean salah ngarteni ahli bid'ah kan anggere ana wong berbuat bid'ah sampean nak jauhi. Kan ngoten nggih? Nah, nggih harus bisa membedakan kan ngoten. Jangan dianggap sama sehingga kita masih bisa bergaul dengan orang-orang umum yang mereka melakukan kebid'ahan. Tapi kita tidak bergaul, tidak dekat-dekat dengan apa itu yang punjer-punjere orang-orang yang sengaja membuat bid'ah kan seperti itu. Kalau memang awal yang dia nggak tahu bisa dibangun, tapi kan masih ada waktu. Ya waktu itu. Nggih. Dan banyak pengajian. Nggih. Tapi dia nggak pernah datang pengajian, nggak pernah merubah, nggak sampai meninggal dia melaksanakan bid'ah. Nggih. Masa itu nggak dihukum dosa? Iya dosa, ancamannya ada, ancaman nggih. Nah, mereka diancam neraka nggih. Mboten, memang hukum seperti itu. Mereka itu diancam neraka oleh Allah Subhanahu wa taala nggih, diancam nggih. Tapi untuk kita berhusnudzon kepada mereka sebagaimana yang kita katakan kemarin nggih di Jatirogo nggih, bahwasanya kita berhusnudzon kepada mereka nggih, meskipun mereka berbuat bid'ah nggih, kok ternyata mereka mempunyai amalan-amalan nggih yang diterima oleh Allah semacam ngulang ngaji misalnya nggih. Kok amalannya tersebut menjadi manfaat dinggo kita bahkan dinggo wong sing kenal sunah, bahkan dinggo ulama sing kenal sunah sing ning marai biyen wonge nglakoni bid'ah misalnya. Kok ditimbang karo Allah ternyata nilai kebid'ahane dia dengan amalan sing amal jariah yang mengalir itu lebih besar, maka bisa jadi diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu untuk melembutkan hati kita nggih. Untuk melembutkan hati kita agar kita itu berhusnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya itu saja nggih. Tapi nek masalah ancaman pasti nggih. Kalau itu diresapi, kalau diterima, Nggih. cara seperti itu.
Duh. Duh itu untuk husnudzan kita saja, untuk apa ya jenenge? Melembutkan hati agar kita itu tidak keras, tidak merasa tidak ujub nggih terhadap diri kita, hanya itu saja nggih. Tapi memang seperti itu, Allah kan menimbang nantinya itu. Menimbang, dan ini harus kita terima ilmu seperti ini. Nggih, Allah tetap menimbang. Tak contohno guruku langgar, misalnya guru langgar aku diwaring ngaji sampai iso, saya tangguh maca kitab, tangguh ibadah, tangguh salat nggih, Al-Fatihah. Kok mereka ternyata punya dosa-dosa semacam bid'ah misalkan. Nggih. Dan ternyata apa itu amal jariah mengalir terus dan ternyata ditimbang oleh Allah nggih. Amal jariah iki mau ditimbang, bahkan sing diulang mung sak desa hitungane. Kok ditimbang oleh Allah ternyata lebih besar pahalane iki mau daripada dosane, kan Allah bisa mengampuni. Iku jenenge apa timbangannya hisab sampai ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah malahnya kita berhusnudzon saja. Tapi nggih. Ora alam nggih. Mak ini ki boten dikedepankan, yakni untuk melembutkan hati kita, ngoten lho, untuk melembutkan hati kita, ngoten. Yang penting intinya nggih, lha nggih. Lagi. Yo ndak harus gak apa-apa lah, itu berarti hati yang salah nek terus muni gak apa-apa. Kan ngoten nggih. Karena bid'ah tetap ancamannya neraka gitu loh. Bid'ah itu sebenarnya sama seperti dosa, ancamannya neraka sama-sama nggih. Nanti bid'ah itu ada yang kecil nilainya sebagaimana dosa ada yang kecil dan ada yang besar. Hanya seperti itu saja, ngoten lho. Sama-sama, dosa juga seperti itu. Dosa ini sampeyan dosa misalnya sak gunung kok ternyata duwe amalan lebih dari itu. Kula sing bicara bukan ahli bid'ah lho nggih. Orang yang apa itu mengamalkan bid'ah yang dia sendiri nggih tidak paham dengan bid'ah itu sendiri. Rata-rata termasuk kiai-kiai ku biyen langgar gak paham lho. Kamengko kayak cilik iki oleh ilmu kuwi amalane. Kayak cilik bahkan kula sendiri pahami lagi biyen gak denger nek ngono ku bid'ah. Lah hal-hal yang seperti ini loh yang kita nanti berhusnudzon kan seperti itu. Nggih mboten? Iya, pancen ngono. Heeh, memang seperti itu gitu loh. Nggih. Dan diampuni dosa itu tidak hanya istighfar, termasuk wa'ad bi sayyatal hasanata tamhuha nek ngene hadis. Ikutilah perbuatan dosa dengan perbuatan amal soleh. Nanti amal soleh tersebut menghapus dosa. Ya seperti itu. Lah itu termasuk nanti. Mulai tandemang amal soleh saya jalan terus kan bisa menghapus dosa. Itu termasuk kita itu piye yo? Bener-bener apa itu meyakini rahmat Allah Subhanahu wa taala kan seperti itu. Mohon tak barno satu hadis lagi nggih. Mang tok ndi aku maca. Jadi zaman Nabi nggih. Iku terus Umar diselesaikno lewat wahyu, enak, langsung. Wa innal wahya satamane wahyu nggih. Iku koding qata'a, teman-teman pegot apa wahyu? Wa innama nggih. Sik kurang penak macane nggih. Nerat baleni. Inna nasan sate manusa iku kan ana sapa nas iku yukhaduna din ala apa nas bil wahyi lan wahyu fi adi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem masane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa innal wahya lan satemene wahyu iku koding qata'a teman-teman wis pegot apa wahyu. Dadi wahyu saiki wis pedhot zaman Umar nggih. Wa inna malaing pestine nak khudu ngalap sapa ingsun kum ing sira kabeh an ing dalem dina iki yakni masa Umar. Ya ini wis gak ono Nabi Muhammad SAW bima kelawan sesuatu doharo kang nampak nyata apa mak lan aku duwe kita min a'malikum saking pira-pira amale sira kabeh. Dadi sing ketok nyonto sapa amale faman mongko utahe sapane wong adharo lamun ngetokno sapa man lana maring kita khairon ing kebagusan amanna mongko aman aminnahu mongko paring aman ngoten iki aminnahu mongko paring aman sapa kita hu ing man wa qarrabnahu lan
mendekat sapa kita hu ing man walaisa lan ora ana iku lana kedue kita min sari rotihi saking batine atine man lho atine wis gak dipeduli apa kowe anggen ngetokno apik tak nilai apik ngetokno apik tak baturi niku jarene Umar nggih nek masalah atine gak tak urusi urusane gak urusanku apa saen suwi-suwi Allahu ta'ala iku yuhasibu apa iku niti-niti sinten Allah hu ing man fi sarirati ing dalam rahasiane man atine man. Jadi Allah sing menghisap sing menghitung atine man. Tapi nek aku gak masalah sing penting angger ketok apik tak cap apik, ketok apik tak baturi. Wa man uta sapane wong iku adharo lamun nampakno sapa man lana maring kesuan ing keburukan lam nak manhu nggih. Mongko ora paring aman sapa kita hu ing man. Walam nusaddiq hulan ora benerno sapa kita hu ing man. Wa in qala lan lamun napa iku ngucap sapa man inna sariratahu sak temene batine man iku hasanatun apik rawahul Bukhari. Oh ngene lah maksudku apik karepku apik tapi nek amalane elek nggih tetep dicap elek oleh Umar kaya dene wong sing melok apa wong sing melok ngumpul ning gone wong ngombe-ombenan padahal dia gak melok ngombe karo Umar tetep dicap melok katut sing ngombe mau melok cambuk padahal gak melok nyoto gak melok padahal tapi melok ngumpul ngono dicambuk karo Umar melok awor wong-wong sing ngombe maksud aku gak melok ngombe apa wis awor ning kono dicambuk misan karo Umar mulane Umar tetep menilai sing ketok nyoto nampak nggih nek gak nampak ora apa-apa nggih ning atine urusane ambek Allah Subhanahu wa taala rawahul Bukhari nggih nggih sampun-sampun mawon wong pun kesiangan iki nggih ya wallahu ta'ala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.